lesu. Wayahe. Iya, Mbak ya. Heeh. Ora urus dunya pokoke. Dunya ora tak urus. Penting mangan. Oh ya, jangan asem. Ya Allah. Lumbu ya apa lah Mbak nek bahasa Indonesiane? Lompong. Lompong ya ora roh iki, Mbak. Lompong ya ora. Asem kok kayak cindil. Kroger. Lumbu. Ini tidak doyan sama. Tansah kumanteling mitra relaksa. Iman. Kayak tanpa isi. Timbangku pakaian anu ya, Mbak. Padha watuk, guys. Sing watuk lah, sing cekot-cekot lah, sing urip kok ngono ae. Gak sah disen. Sambele sing dientekno kuwi ajek mbok kene iki lho. Alah ben to, Mak. Iya, aku belum. Itu sing paling enak ya, Mbak. Timbang utuhan iki. Serempelan iki. Enak adem, Mbak, jangan panas. Aku wis gadem. Jangan panas, kok panas. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Hampir tetep. Ke sana. Ono Buka apa dikit jeruknya. Kalau keren, Mbak. Sampai sana. Nggih, nggih. Kayak ini sambal di piring. Di piye? Pakai endok ben. Gue seneng sego adem iki, guys, untuk masuk ke panas. Ben untuk mrepeli. Panganane panas-panas mereteli kok. Enak. Ya panas, sego panas jangan panas. Aku kok orang rasaan oleh soro. Enak kan ambil sambal. Efek betul. Sambal apa tak pedes ya? Buka pedesan. Mak pedesnya sampai ngeplay. Jangan lupa. Kalau masak di pantai ini rasanya di pantai. Lompong. Rasanya lembut-lembut. Lalu pijak si kamu apa gawe apa? Jadi nih, Dukoi mak. kono sama tuh dah, yo. Sesuk melok ben rapi. Tapi pagi Penggaweane belum aku malah belangkrah kabeh jenengan mulih apa-apa cek belangkrah. ayo. Alam mbak ngangkat delek. Besok ndang budal esuk ndang mulai.
Apa ndang opo? Anggere sereh ponakane ya wis. Mbak, ndelok-ndelok kono sik. Ndelok ya. Ndek induk pati ki enek apa jan? Tak menggok-menggok. Anak yo gawan ya. Mau. Goro. Apa apa? Wisatane ndi leh kono ki? Gek enek ketok yo. Pati wisata kok gek enek yo. Sawah pati. Gek enek. Malah Solo iki malah enek. Ya Allah. Nak mbek duduh iki malah. Harap. Harap Pitik sih mono-mono gedene kok urung disape. ayo. Kok urung datelem kowe. Ora patek doyan kok lek gamis. Aku ngene karek darane ya. Kewan wis diterak darane. Masuk anak. Ya. Kewane jembinjal nak. Duk meteng, duk meteng. Ya aku ki kawan kawin sapiku dek urung njaluk kawin ya, Mak. Lah piye? Jere aterok jarane. Tapi nemu ora sembrek. Lah aku sambrek. Ngompet aku. Lah jarene kae ana kae tumo kok koyo wonge. Kira sih ra kuro-kuro. Iya i. Anjer tumo kok petik-petik ketok. Ndarane arep dicipuk kan. Ketumane glembo. Glenek. Iki kok wonge. Kuwi ketarane kok tumo. Lah mulane aku ndek muni ngono. Angger dek kewan apa ae anu berarti terok darane. Wis kewarakan gorengan juga emang. Apa seger enak. Jangan asam ke jangan sop ngono lho. Nggak mangan. Lambene garing lho. Ngombe sing akeh. Piye rasane? Embek sambel. Kok ngineti wong. Anggete kuwi pengen, Mak, tapi engko ojo sik. Kan asam. Nah, Ait. ger. Mangan terus. Ya wis mangan terus. Tompo merenung, tompo kalen. Apik atek-tek lah. Tompo sapa? Lah itu tompo merenung. Bar menung gak seren. Gak oleh. Enggak nopo. Nunggu dino. Besok nek wong jungok terus enak apa melebat berkiwang ngono iki gara-gara ya dinane. Aja bantah. Oh, berarti iki tsunami ngono kuwi enak iki berarti ya tanpa saran. Heeh. Ngomong. Malah aja nang ndi nek tanpa saren. Lah iki aku pengen anu. Sarangan. Nih sarangan jare nek mbek. Apa? Wong kecelakaan jablas ora nek sing roh 3 dino lagi roh. Mati ya. Ya ora roh ya kendaraan nek nyemplung gak roh. Kayak maksud iki wis mati 3 dino lagi dirohi wong. Ngembune batang to apa barang ngono. Lah roh nek kecemplung yo nek pas-pas desa. Sepeda motor ngombe, Mas. Monggo. Oh. Maksudnya sarangan kan
Aku wedi yo, Mbak. Sarangan kan nganu lah. Ngono iki sakjane jek pertikungan kan dikai CCTV ayo jenenge ya. Sing ngapain kayak isi sop-sopo le? Ya pemerintah ya, Mbak. Lah padahal Kan sarangan kan apa-apa mlebu. wisata ya, Wisata mlebu bayar apa bayar maksudnya. jane kudune. Enggak CCTV rego piro lah. Kalau CCTV gini mikir rego piro lah. Mesti bisa 1 juta. Umpamane kan ngono. Masuk kecelakaan Sering Mas Yun. ayo paling ora ketulungan paling cek urip paling enggak. Iya, Sak mati ini lah 3 dino lagi konangan mati. gak enek sing ora ya, Mbak. Ya aku jarene sih aku. Tapi ki sarangane medeni, Mbak. Aku wedi yo, Mbak. Jalane koyo ngono ya Mak yo. Heeh. Nang mobil. Wis le aku mah le mbok jak rono nang moh. Ora patek entaro sarangan aku. Pilihannya lah, penting ini bonbin ya ya. Iya, nek tas cilik-ciliki senengane ngono. Nah, itu. Koyo rapai mbok dudohi ngono ki ra patek. Yang pentingnya nyeneng bocah. Nah aku sesuk nempati mampir nang ndi le? Kono wisata apa? Mas Bayu Bayu. pani. Mas Bayu tak kongone. Bayu. Heeh. Silaturahmi di Bayu pani ku lho bedo-bedo. Mah. Waduh. Wah searah kok adoh piye iki jenenge iki? Poteran njaluk gah-gah. Kok njaluk. Mah. Lah gelem mak gone Pak Anu. Pak Sumarno yo gene rene terusan. Pak Sumarno. Terus apa ya? Napa? Besok kok nopo? Iya yo, besok gene Sumarno yo. Nonton jenengan aku. Bisa ayam kok mau mama blangkrah aku melok. Bener ya. Wong wis ora dek yo. Apa? Kae tak jakno Pun Mak, malah mbek kula niku ndak. Apa jenenge? Nggih, kula nderek. Ayo terus mampir Mbak Yu pani. Aku Mbak Sufani sungkan iki. Lu kan nyapa Mbak, ini lho. Kowe iki apa-apa tau digawe apa, rono ora tau mampir, tok banget tenem Aku grogi ki wong. sungkan iki binsam. Hmm. Oh alah. Kok sungkan. Terus tak kei opo ngono lho. Duwene ning kene iki mok golang-galing. Ambil apa? Kenapa? Sampai Mbak. Ya wong loro karena karena. Wis terancam Mbak aku kayak Mbak. Besok. Terancam. Request. Karek sesuk ah. Weh, besok. Anu. Sesuk. Karo aneh, Pak. Ana tak usah ulang, iki banyu ulang. Wis terancam lho. Enak. Ya Allah, Masya Allah, warak Mbak Nur. Ya Allah, urip neh. Urip neh. Keren ya Allah. Mana ini kok pulai ra karuan. Iya yo, pati ki Mbak Sufani, Pak Sumarno lali iki Pak Sumarno ya lali. Gawene rono. Gawak aku isin inggir. Tak gawak nopo sesuk? Gawak nopo, Mbak? Opor mampu ora sesuk. Mau nak lu pesekno. Ada budale wisuk jenengan. Tak pesen opor ae le. Lah budale jam 7 Mas. Lah P3 wane opo? Mata bro. Apa rek kowe tuku saiki gene Riva kono ae. Oke konten. Sore buka. Apa digoreng pati digoreng ripa. Janjine. Pak banget nek pesen saiki engko terus jam 7 kok iso. Tuku jangan tok ae. Lontongnya anu ya. Enake piye? Malah justru ketoke lontonge malah paling nek lontong malah gak yo
Wis mateng mak malah nek lontong gak ngono malah jangane ketok malah sing urung mateng ketok. Nek jangane tinggal lunga anu Mbak biasanya es batu. Lontong. Ya wis sedak dek ya, Mbak ya. Wong Mbak Subani ngliwati, Mbak. Niku dhisik Mbak Jovani apa? Dike Mbak Jovani le. Dhisik Mbak Jovani Iya, Le. Kadek ipene jenengan kuwi. Aduh, jatuh. Berarti lebih jauh lagi. Heeh, rada rono. Aku ki ben Mbak Subani ki sungkan wong sing. Aku ki bukane emoh ki yo aku ki sungkan nih Mbak Sam. Nek nang rono ki digawani marik-marik. Randik Digawani iwak kalau iwak ejek ngger. Malah nggek-nggekno aku nek digek iki malah bingung lek ku ngendum-ngendum wis awak kesel. Ora tak openi barang semono kae. badhek yo. Engko dikeki diblek-blekno. Aku kesel, aku bukane ra dikeki panganan yo gak gelem ngrepotno. Dikeki panganan kecangkeman. Ora nduk nek gawan iki wagi. Engko tak kek nenggok konae bosok ya Mbak yo. Kae nenggone Mbak Indah ijek. Cumi ki ijek Mbak Mur. Karo iwak apa kae? Gembung ya ijek yo. Kaya bakal pindang. Lah ora dimasak kok. Bakal pindang bisa. Wong gini iki iwak-iwak laut iki sampo. Nek wong kono duduyan ae yo. Nek wong gini iki pisan pindho yo. Maksudnya gak terusan wakeh ngono. Lah engko nek digencer mangan ngono rak yo lempok ngger panganan. Cumi kan bahaya, Mbak. Wong wis do pengkor kabeh. Gawane ora nggawa sepiro arepine maksa wong. Aku ki wegah ngono nek digawan-gawani aku emoh. Dikek iki yo penak yo ora penak yo Mbak yo ben wong sugih iki yo. Kek iki yo kene iki gak iso bales sapa-apa ngono lho ngger aku. Moro-moro kedunuk dulan. Nek duwe acara apa ngono cah yo. Maksudnya mereka ada acara apa? Iya nek Mbak Zovani kan dek sering acara nek Mbak, aku diundang ngono kuwi. Tak gawakno panganan nganggur kuwi tak pan kok kono panganane malah opo eneng ndekenan. Ngono ki ape rono yo dadak panganan yo ora karuan Mbak Sam. Piye jajal? Ora kurang satu kauyan nek nang kene iki ndekne dolan iki malah seneng aku tak tukokno lontong terus dipangan. Dipangan seneng kuwi tapi anu mak yo iki yo hitunge aku yo gong tumon mak wong rene iki maksudnya gak ngunangi nek pas nek riyen jerene Mbak Lipan ku rene-rene Mbak anu iki kok gak ngunangi aku. Oh maksudnya wong sibuk guys wong iki wala omahe pirang-pirang gon. Omahku apik ndekenane rono ora dingin Mbak. Omahe bae guys malah dijujukno omahe bae ya Allah omah aku. Iku to langgek kerah kuwi to. Lah omahe Mbak Sopan malah nek kolam renang nang jero. Ya soapan wis mbah kok kok karek pam. Pam ki ya sungkanan kok. Nek wong nom dolan wong nom pantes yo. Nek paman aku dolan ngene Pak Sumarno no pantes wong dolan wong tuwek. Pak Sumarno yo tuwek udah tuwek ngono lho. Lah wong nom kok sungkan aku. Wis karek sesuk anu Mbak alung pesen lontong yo gak apa-apa. Maksudnya cara mana pesen anu piro cara mana? Maksudnya kok Bu Suwarno 2 porsi. Mbak Subani 2 porsi. Ngono. 2 porsi ki pitik sitok. Sak porsi ki pitik sitok. 2 porsi kan berarti pitik loro lah, Pak. Ya pitik sitok ki yo epek-epeke loro, sempo loro. Dodo mentoke loro. Dan lontongnya Gulu, ati, piye Mbak? nek lontongnya bijen ya Mak. Lontonge sejinah ngono. Jinah-jinah ngono. Lontonge sejinah. Sejinah gede-gede wis warep kuwi. Lah ya mesti jinah-jinah apa jinah tok? Jinah nek jangane kok dadi oblok-oblok ra enak. Jangane iki sak porsi engko isine mau wong piro. Engko nek dulure akeh.
Sampamane piye? Iku Mampu apa ora, Mbak? Tapi jarine ora mampu, Mbak, wis teko ekspor teko Jakarta. ngene nek sampamane ngene. Sampamane kok kan aku nek sampamane mulih kan pesen yo. Heeh. Sampamane mulih pesen terusan nek wonge carane iso ya, sampamane iso cara aku budal tak ampiri. Tak ampiri sik langsung tak gawa aku ngono. Gitu. Mbok ampiri ora apa-apa lah. Ndak yo lah Iso kan. nggowo apa ora? Lho kan ngono. Engko diparani sopere le rono. Wis nek ngono Mas. Megake kan jame kulo mak ngono lho. Ya gak apa-apa tunggu kayak dhisik kaya leren rono piring kok ya mak yo. Heeh. Tapi dhisik kae kan rada awan budale jenengan. Apa enake ngene? Nenggone Pak Sumarno, nenggone Mbak Supani. Mbak Supani dhisik ya ketok ya cedhak Iya, ya. Mbak Supani, Mbak terus Pak Sumarno, terus nenggone tuk ngono piye? Lah tau rene jenengan malah cedhak kene ya bener ngono Ya cedhak kono lho, cedhak. Lah itu rene jenengan Hmm. cedhak Mbak Jupani karo ngene kuwi dulure mae kuwi. Mm-mm. Berarti yo rene sik le, ngene Mbak Jupani sik le. Ngono ya. Kuwi ora kek rono ya. Terus mulai kan santai ngono lho. Engko digawani iwak nek aku mah aku. Gak sanggup Mbak Jupani kok iki. Mah aku digawani mah. Wah, lah Mbak iwak waki kalau nengok kulkas ijen. Lah iya deh iki le Mas Arifin ngongkon pampir-pampir iki dikek ya popor kanu padha dalane sak arah kok ora mampir ngono iki Mas Arifin. Piye? Engko nek rono dikek dhuwit ngono diadai putih-putih ku yo. Ngono. Anu sing berarti dhuwite diadai kuwi nganu Yo, anu sing kalau- koyo ada iwak Kalau kuwi. jipuk rene aku rene kae sak bok ngono. Moro-moro nek digawani sak mono dhuwit ngono lho pola-pola aku. Wis tepo ngene Mbak Jupani. Lah piye nggih gawani iwak terus ae. Kok teko wis kesel. Kok ana data iwak, kok ndum nomor ya ora mulai-mulai lah. Engko nek dikeki dhuwit karo Mbak Jupani kene iki tak gowo. Yo. Duwe membeku paling larang dicairno sih. Ya yo, kok dhuwit kayak kene ya, Duk ya. Membeku. SIDID. Iki dhuwit kayak gini kok, Mbak. Duwe jenengan. Dhuwit Mbak Jopani. Mbak Jopani. Lah wong terkaya iki kayak dhuwit sih kayak gini, Mbak. Terus dikek dhuwite terus di es batu, Mbak. Kak komet aku bingung nggih. Ngaripin nguang iya aku ki yo sak plengan yo nang Pati. Aku kudu mampir iki. Iya, dulure mok kuwi tok. Pak Sumarno, Pak Jupani. Dulur ketemu tuwa ya. Sekarang iku lah. Biasanya Pak Engger sing iso mutusi. Nek aku sing mutusi, kleru. Tujuane ngene. Oh. Arek Pakmu. Botek dereng keminter aku. Angger Pakmu yo ngono. Pak Iya lho. Lah gak Pakmu. nggih. Iya jajal kowe menurut aku lho ngomong malmel golek ora apa nek muni ora aku kalah le. Manut. Lah aku iki cangkemku tok. Kok berak-berak tok. Tapi nek Pakmu wis kadung ngono ya wis gak yoga. Ayo ana kowe gak sah. Kasar sirse esuk. Aku mampir pirangkone malah mulai ya apa, Mak? Dhisik kae mulai jam 09.00 iki. Gak sah. Oh kon marani ribut bojomu sapa lali aku. Apa bojomu? Bojomu sapa jenenge? Mak, jenengan jeneng Abang sik lho, Mak ganti jenenge wong. Alah, ya sungkar. Ribut jenenge. Ndak gak apa-apa yo. Lha kok kon marani, lha kowe tok iwak. Mak aku ngulang mae. Apa resep aku kok. Lho gustuanku apa? Lha padum klo mendem ngono tak buat nenggawan Yo aku sing tak ngene lho, Mak yo. Heeh, umurku yo. Sik, Mak, yo. Kelakuane.
Nek umpamane aku melo, kuwi wis mampir kene yo wisan. Engko mesti mulai, engko mesti bungi. Lah aku esuk jek kerja lho piye. Mata cara meno kepalaku urung balik nang gone iki. Yo Esuk engko nek apa-apa sih bluang, kerang Marahin ngono dia, gak iya. malah cowok-cowok. Kemarin dia menteman kan. Gak menteman lo bijak. Yo wis sesuai wis. Nggih. Wis karek sesuk guys. Heeh. Kok dipikir kere wis kerwaras terus sing kanan rezekine Wassalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, utang warak guys.